Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa libati ikhwanihi minal anbiya al mursalin wa syuhada as-salihin wa li jamil malaikatil muqarrabin sahabati wa tabi'in wa tabi'in sama ila hadrati man sanafa hadal kitab nafa'ana Allah bi ulumihi wa karamatihi wa barakatihi wa adwarihi wa asrarihim wa syari'atihi wa tariqatihi wa ma'rifatihim bi barakati sirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Melanjutkan pengajian yang terdahulu. Pada pengajian kemarin kita sampai pada faslun fi ta'rifi ahwalin nasi indallah. Sekarang lanjutannya faslun fi alamatil khairi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimakumullah wa nafa'ana wa iyyakum fi ulumihim fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Faslun ay hada faslun. Faslun utawi iki iku fasal fi alamatil khairi ing dalem nerangaken pira-pira tandane kebagusan. Pira-pira alamate kebagusan. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alamatus sabri utawi tanda-tandane sabar iku husnus sarirati, iku husnus sarirati bagusi niate ati, iku husnus sarirati bagusi niate ati indallahi ing dalem ngersane Gusti Allah. Wa husnul khidmati lan bagusi khidmat. Khidmat iku lumadi. Lumadi apa? Ya ngladeni. Pitanda-tandane sabar iku husnus sarirah, iso nata atine, iso bagusi atine di dalam segala hal yang dilakukan, diniati atine indallah yang dalam ngersani Allah, mung krana Allah. Wa husnul khidmati lan bagusi lumadi. Lumadi maring Allah. Wong nek sing lumadi karo Allah berarti ya cara diibaratno ana kawula utawa buruh. Jadi jenenge buruh ya kudu nurut karo juragane. Supaya apa? Supaya disayang karo juragane. Anak buruh kok ora nurut karo juragan ya iso-iso dipecat dadi buruh. Dadi dikongkon apa iku kudu nurut. Lah engko nek dikongkon apa wae nurut, lah engko oleh ganjaran, oleh bayaran. Wae gajian ya gajian. Manungsa nyang Allah taala ya ngono, kudu iso nata atine, niat amal apa wae kudu ditata atine mung semata-mata krana Allah. Terus kudu duwe niat lumadi sing apik nyang Allah. Lah lumadi nyang Allah ya berarti ya duwe sifat takwa iku imtisalul awamirihi wajtinabun nawahihi. Perintah-perintah Allah ya dilakoni menurut kemampuan. Terus larangan-larangan Allah ya ditinggalni. Iku jenenge khidmat, nglakoni perintah Allah. Ya Ali hu Ali lil mukmini iku tetep keduwe wong mukmin salasu alamatin utawi telu pira-pira tanda. Tanda-tandane wong mukmin sing temen-temen mukmin iku ana telu. Apa kira-kira perkara telu iki? Nah, iki kok iso genile awake dhewe, aku karo sampeyan iki wong mukmin temen apa ora? Rupane telu,
Bughdul mali suwiji sengit bondo. Sampeyan sengit bondo ta enggak? Seneng duit ta ora? Hah? Seneng. Seneng duit ya? Aku ya seneng, wae ya apa iki? Sing nomor loro wa bughdun nisa'i sengit wong wadon. Oh, ya apa iki? Dadi wong mukmin sing temen niku alamate ana telu, kudu gething karo bondo, gething karo wong wadon. Terus nomor telu wa bughdul kalami lan gething utawa sengit guneman fi a'radin nasi ing dalem fi i'radin nasi ing dalem gawe wirangi manungsa. Nah iki ya cocok nah iki. Nah saiki apa iki? Maksude iki bughdul mali, wong sing bener-bener mukmin kudu bughdul mali. Maksude kongkon sengit karo bondo ai malul haram. Malul harami bondo kang haram. Ya bondo sing haram sing diasilno dari kasab atau nyambut gawe sing gak bener, nyambut gawe sing gak diridani Gusti Allah, iku kudu gething. Bondo sing haram, bondo sing subhat, bondo sing riba. Lah mulakno wong pancen bener-bener mukmin iku ojo pisan-pisan apa jenenge iku mang besok-besok nek wis nyambut gawe duwe bondo akeh, duwe duit akeh, terus sampean kepengin supaya duwite iku iso apa jenenge mang dadi akeh, akhire diendokno, dianakno. Lah iku termasuk gething bondo sing model ngono iku. Nah, iku jenenge dadi rentenir iku malah ya. Umpamane tanggamu butuh modal 3 juta, kon utangi 3 juta. Sak wulan 3 juta, utangi tanggamu iku mang dadi 3.300.000. Waduh ngendok 1 juta 100 ben wulan. 2 wulan ngendok pira? 2 wulan ngendok 600. 3 wulan ngendok 900. Berarti 4 wulan ngendok ya 1.200.000. Jadi ini adalah apa itu namanya sing dimaksud wong iku nak panjen bener-bener mukmin temen gak gelem bondo sing model ngono iku. Ya, golek bondo sing sak wajare, ibarat dagang ya golek bathi sak wajare. Apa jare bathine iku pira ya wis iku wis. Dadi aja sampe nganak-anak duit, ngutangno marang terus nek pancen niate ngutangi tangga, nulung tangga iku aja sampe dianak-anakno. Wis kate ana bunga-bungae. Wa bughdul mali lan sengit wong wadon, artine sengit wong wadon sing duduk mukrime, wong wadon sing menimbulkan apa itu namanya yang menimbulkan orang itu akan berbuat zina. Jadi kongkon sengit karo wong wadon, maksudnya wong wadon sing apabila didekati akan menimbulkan perbuatan-perbuatan yang dilarang, perbuatan perzinahan. Nah, ini harus dihindari itu kalau wong mukmin temen. Kalau hanya sekedar suka orang perempuan ya gak apa-apa. Nah kalau bojone dhewe tambah kudu seneng ya. Itu. Nah pacare gak Islam gak ono pacaran asine. Tapi aku biyen yo pacaran ya biyen. Tapi inilah jadi kita termasuk kalau orang mukmin yang beneran itu kalau istilah misalnya sampean wis kepengin arek wedok, arek pondok, kepengin arek lanang kepengin arek wedok padha pondoke mamane ya harus ta'arufan sing apik ta'aruf. Jadi kepengin roh keadaane wong tuane ya apa, latar belakangnya ya apa, kalau seperti itu boleh. Ya. Wa bughdul kalam lan sengit guneman fi i'radin nasi ing dalem gawe wirangi manungsa. Iku alamat-alamate tanda-tandane wong mukmin sing temen.
Ya Ali hu Ali lil aqili ku tetep kedhi wong kang duweni akal salasu alamatin utawi telu pira-pira tandha. Nah saiki tanda-tandane wong sing duwe akal waras, akal sing normal. Ya apa? Rupane telu al isti'anatu swiji njaluk tulung bidunya kelawan donya alal akhirati ing atase akhirat. Nah ini kudu roh karepe. Maksud njaluk tulung donya ing atase akhirat artinya dunia yang kita miliki, kekayaan yang kita miliki itu diperuntukkan sesuatu yang akan menyelamatkan kita besok di akhirat. Jadi kita ingin selamat di akhirat dengan wasilah, dengan lantaran harta yang kita miliki itu yang nantinya akan bisa menolong kita di akhirat. Bagaimana caranya agar harta kita bisa menolong kita di akhirat? Ya paling tidak kalau memang sudah diberikan kekayaan, siji harus mau mengeluarkan zakat, harus yang sering-sering beramal demi untuk akhirat. Nah, itu termasuk duwe donya digawe apa? Njaluk tulung untuk agar supaya menjadi orang yang selamat besok di akhirat. Tapi nak bondo donya di bondo donya itu kalau memang sudah banyak itu ya sebagian itulah miliknya para fuqara wal masakin yang harus kita keluarkan zakatnya. Jadi njaluk tulung kelawan donya kayak nyelametno besok akhirat. Sing nomor loro wahtimalul jafa. Wahtimalul jafa lan nanggung wangkot. Ora wangkot apa wangkot itu? Wangkot itu sifat yang menjengkelkan. Di antaranya wangkot itu orang yang senang sumpah untuk melariskan dagangannya termasuk salah satu sifat wangkot. Itu hampir-hampir sombong wangkot itu. Jadi bisa apa itu namanya menanggung atau membawa beban menghadapi sifat-sifat wangkot yang ada pada lingkungan kehidupannya. Itu termasuk orang yang akalnya normal. Jadi malah tidak katut menjadi orang yang wangkot juga, orang yang jafa. Jadi wong sing akal normal itu bisa apa itu namanya menanggung wangkot, artinya bukan kita orang mukmin itu terpengaruh dengan sifat wangkotnya seseorang, tapi kita bisa menahan atau menanggung beban lingkungan kita yang memang di dalam lingkungan itu sudah banyak sekali orang-orang yang mempunyai sifat wangkot. Wangkot itu ya selalu melanggar tuntunan syariat. Ya termasuk duwe sifat-sifat yang menjengkelkan, yang selalu melanggar syariat, itu termasuk orang yang punya sifat wangkot. Itu tanda-tandanya orang punya akal yang kedua. Yang ketiga, wasabru lan sabar ala syadaidi ing atase pira-pira bilahi, ing atase pira-pira cobaan ujian. Itu wong sing akale waras, wong sing akale sehat iku ada ujian apapun dihadapi dengan kesabaran. Walil alimi lan iku tetep kedhi wong kang alim salasu alamatin utai telu pira-pira tandha. Tanda-tanda wong alim ya ana telu pisan. Sidqul kalami rupane telu, sidqul kalami suwiji temen omongane. Iki wong alim iku tandane nak ngomong kudu sing temen. Ayo A, B yo B. Ya, ayo A, B yo B. Apik ya ngomong apik, elek ya ngomong elek. Wajidna abul harami lan ninggalaken barang haram. Di wong alim iku kudu iso ninggal barang sing haram. Sing nomor 3 wa tawadhu lan tawadhu adab asor. Tawadhu itu kebalikan takabur. Tawadhu itu apa ya?
Maka tanda-tandanya orang takwa pun harus mempunyai sifat tawadhu. Karena takwa itu adalah, kata Rasulullah, at-taqwa hahuna. Orang yang benar-benar takwa itu ya, orang alim yang takwa maka harus mempunyai sifat tawadhu. Karena takwa itu sendiri adalah lafadz takwa itu, walaupun Rasulullah mengatakan at-taqwa hahuna, takwa itu ada di dalam dada, di sini. Artinya tidak ada satu orang pun yang bisa menilai kadar kualitas ketakwaan orang lain. Ini harus tahu bahwasanya tidak ada satupun orang yang bisa menilai kadar ketakwaan, kualitas ketakwaan orang lain. Karena takwa itu ada di dalam hati. Jadi yang tahu kadar kualitas ketakwaan seseorang itu hanya Allah. Akan tetapi orang yang bertakwa itu harus memiliki sifat-sifat yang terkandung di dalam huruf-huruf yang ada pada lafadz taqwa. Lafadz taqwa hurufnya ada berapa? Taqwa. Taqwa ya. Ta, qaf, waw, alif. Alif. Nah, takwa alif. Itu namanya alif layinah, bukan ya. Lah, tak ini adalah ya dulu alat tawadhu, artinya orang takwa itu harus mempunyai sifat tawadhu. Ini maka orang alim yang takwa itu pasti dia itu tawadhu. Qaf qanaah. Al qanaatu bi kismatillahi taala. Nomor loro wong takwa itu harus qanaah. Nerimo pawing pandum, nerimo apa sing dadi keputusane Allah, apa yang menjadi ketentuan Allah. Itu namanya qanaah. Yang ketiga taqwa, wau, warok. Kemarin sudah dijelaskan tentang apa warok itu, tidak mau jatuh makan barang-barang yang haram. Haram, subhat saja nggak mau, apalagi haram. Tidak mau jatuh pada perkara-perkara yang diharamkan. Bahkan subhat saja tidak mau. Itu warok. Kemudian yang terakhir adalah alif, ulfah. Jadi orang takwa itu harus mempunyai sifat ulfatun, mempunyai sifat kasih sayang terhadap siapapun. Nah, maka di sini termasuk orang alim itu tanda-tandanya adalah harus tawadhu. Man tawadhu'a, ya apa? Man tawadhu'a, barang siapa yang tawadhu, rafa'ahallahu darajatihi. Jadi orang yang tawadhu itu akan diangkat Allah derajatnya. Baik darajatan fid dunya, darajatan fil akhirah. Nah, itu termasuk tandanya orang alim. Alim yang temenan loh ya, wong sing alim sing temenan iku ngomongnya bener, ninggal barang sing haram, mari ngono duwe sifat tawadhu. Nah, walid taqi lan iku tetep kedhe wong kang takwa. Lha iki malah dijelasne maneh iki. Salasu alamatin utawi telu pira-pira alamat. Rupane telu yattaqi sewiji wedi sapa taqi al kidzba ing goroh wal khubtsalan barang kang ala wal khubtsalan barang kang ala. Tandane wong takwa iki ana tambahan maneh kudu wedi goroh. Wong takwa iku wedi goroh. Berarti nek ana wong takwa tapi kesik gorohan ae. Utang dhuwit jare ngomong 3 dina dik sahur. 3 dina gak disaur, sang dina sik durung disaur, seminggu gak disaur, saulan gak disaur. Itu termasuk kadzib itu namanya. Itu takwae perlu dipertanyakan itu. Takwa temen apa enggak itu. Sing nomor 2, wa jali sasyari lan kekancan wong elek. Wedi kekancan wong elek. Ji wong sing takwa temenan bener-bener takwa tuh justru wedi kekancan karo wong elek. Sing nomor 3 wayadau syatrul halal lan wedi ngajak wayadau lan ngajak sapa taqi
wedi ngajak sapa taki satrol halali ing separone barang kang halal. Oleh wedi ngajak separone halal, separone halal makhofatan krana kuwatir ayya ko angin tumiba sapa taki fil harami ing dalam perkara haram. Kemarin sudah saya singgung bahwasanya satrul halal. Apa sih maksud satrul halal? Ada sesuatu kok setengah halal berarti setengah haram. Nah, ana barang kok setengah halal setengah haram jenenge subhat. Ya. Jadi orang yang benar-benar takwa itu wedi karo satrul haram, satrul halal ya 50-50, separuh haram, separuh halal. Iku wedi wis. Barang subhat itu semua. Karena apa? Kuatir kok nak sampai jatuh pada satrul halal, kuatir ayako afil haram, kuatir kok sesuai malah tuminta atau tumibo perkara sing haram. Jadi kekhawatiran itu adalah merupakan ijtihad atau ikhtiyat ati-atine wong sing takwa aja sampai jatuh perkara-perkara sing haram, terutama makanan yang haram. Itu tanda-tandanya orang takwa 3 itu. Lanjutnya ya alihu ali lisidqi iku tetep kedue wong kang temen salasu alamatin utawi 3 pira-pira tandha. Wong sing temen iku tandane ya ana 3. Apa tanda-tandane wong sing temen? Siji, rupane 3 kitmanul ibadah, siji ngumpetaken utawa nyingitaken pira-pira ibadah. Nah, ibadah gak dipamer-pamerno, disingit-singitno. Nomor 1. Nomor 2 wakit manu sedekati nyingitaken utawa ngumpetaken sedekah. Nah, sedekah diumpet-umpetno gak palah ditutu-tutuno wong. Nah, contohnya mamane ana wong kate Jumatan kepengin bantu ana nggone masjid ya kan. Nah, mari kono njaluk Fatihah, bantune akeh sampai 500.000 utawa 1 juta mamane. Nah, supaya sedekah iku mang bener-bener diterima Allah sebagai sedekah jariyah, pahalanya dihaturkan kepada kedua orang tuanya yang sudah meninggal umpamanya. Nah, akhirnya metuki karo apa? Karo takmir masjid, engko njaluk Fatihah, Pak Takmir, kula niki sedekah kang 100.000, kula nggih nyuwun Fatihah kangge tiyang sepuh kula kalih kang sampun pejah nggih. Nggih, mboten usah dipun umumaken nak kula ingkang sedekah nggih sanjang hamba Allah ngoten mawon. Iku upaya apa? Upaya manus sedekah. Nyingitno sedekah cek gak ketok wong. Iku sing apik ngono. Wah, wis temen bareng Jumatan, mari adzan engko, mari salat sunat qobliyah Jumat utawa ba'diyal adzan. Mari ngono sadurunge khutbah ana pengumuman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng jamaah saderengipun khutbah saha salat Jumat dipun laksanakaken niki wonten hamba Allah ingkang sedekah kang 100.000 dipun tujuaken dumateng tiyang sepuhipun kalih ingkang sampun sumare. Bagus iku. Dadakan sing ngamal 500 mang karo kancane iku hamba Allah iku aku. Akhire apa urung kitman akhire, urung apa? Urung nyimpen iku akhire dadi riyak maneh iku. Awal-awal wis kaya yo wis kitmanu sedekah disimpen-simpen disingit-singitno cek gak ro wong. Jare nek takmir kon ngumumno hamba Allah mawon cek boten pamer. Oh iya diumumno kitman dan sandinge tek kandhane wah aku iku hamba Allah iku. Urung apa? Kitmanu sedekah. Yang terakhir wakit malul maksiyah, wakit manul maksiyati lan nyimpen maksiat. Artinya maksiat itu ojo bangga, ojo ditututuno wong maksiat. Nah, kadang-kadang wong itu apa? Ono arek enom, ya kan?
arek enom. Nah, pas ketepaan pamane apa ya? Patok arek wedok. Nek dalan arek wayu diceluk dadakan maro gelem jak kenalan gelem. Bahkan kenalan sempat sampai akhirnya cium-ciuman barang. Oh, bangga aku umpamane. Dadi nglakoni maksiat iku bangga, ku ada kan kancane. Nah iku bukan tanda-tandanya orang sidek. Ya. Bukan tanda-tandanya orang yang temen itu. Jadi maksiat ya kudu ditutupi dengan penyesalan. Ya, aja tambah maksiat itu dibangga-banggakan, dikandakkan ana kancane, wah bangga. Jangan sampai. Nah, jadi tanda-tandanya orang yang sidekku, orang yang apa itu namanya wong sing temen niku ngono mang tanda-tandane. Satu kitmanul ibadah, kitmanul sedekah, kitmanul maksiyah. Ya ali wa ali tetep kedue wong kang ahli ibadah. Salasu alamatin utawi telu pira-pira tandha. Tanda-tandane abid wong sing ahli ibadah iku ana telu. Apa rupane telu? Yam kutu nafsahu. Yam kutu swiji jengkel sapa abid nafsahu ing nafsune abet. Wa yuhasibulan milang-milang sapa abet muhasabah introspeksi milang-milang ngitung-itung apa maneh wa yuhasibulan milang-milang sapa abid ha ing nafsu wayutilulan nyuweaken utawa ndawakaken suwe nyuweaken sapa abid al qiyamah ing jumeneng baina yadillahi ing dalem ngersane Allah taala baina yadayillahi ing dalem ngersane Allah taala. Iki tandane wong abid wong sing ahli ibadah iku jengkel karena nafsu. Apa jengkel nafsu iku? Jengkel nafsu iku selalu bisa memerangi nafsunya agar supaya nafsunya itu selalu kalah dengan akalnya. Contoh jenenge abid wong jenenge sapa wae manungsa bah kiai bah wong alim bah wong bodho bah wong sugih bah wong melarat nak jenenge enak-enake turu bengi ya jam 12 jam 1 jam setengah 2 jam 2 jam setengah 3 iku enak-enake turu luwe-luwe awake pegel ya kan. Nah terus lah orang yang sudah mendapat predikat abid itu selalu menjalankan ibadah malam. Abid itu wong sing selalu menjalankan ibadah malam, qiyamul lail. Nah, sehingga abid itu jengkel terhadap nafsunya, jadi selalu bisa memerangi. Masih ngantuk oyo apa, bengi tengah wengi ngelilir, iku nafsune diperangi, dijengkeli, digedhingi. Akhirnya bareng esok merangi nafsune, tetep walaupun ngantuk ya apa, pegel ya apa, ngelilir jam 2:30 berangkat luwih jeding, mari ngono wudu, mari ngono salat tahajud, salat hajat, termasuk ditambahi salat tobat, salat daf'il bala dan salat-salat yang lain kalau misalnya ditambah. Kalau saya yang biasanya yang tidak bisa ditinggal walaupun tidak banyak-banyak ya yang istiqomah yaitu salat apa jeneng taubat, salat daf'il bala, salat apa tahajud, salat hajat. Itu yang biasanya itu wis enggak usah akeh-akeh sing penting istiqomah. Ngono. Ditangi bengi ya salat tahajud tapi alhamdulillah arek-arek rupane ya tak delok ya padha nglilir nak bengi ya. Ngelilir ya jeding, kusni barang ya ngelilir jeding tapi alhamdulillah mari ngono nek jeding nguyuh tur maneh.
Sapa sing gak iso ngono. Dadi ngelilir walau rakaat ini walaupun hanya 2 rakaat salat bengi kena iso dibiasakno. Insyaallah. Karena orang yang biasa salat malam, bagaimana kemarin ada pelajaran yang terdahulu, orang yang bisa yang apa itu namanya, yang salat malam itu adalah apa? Apa ya? Wajahnya kelihatan apa? Bercahaya tapi juga kaya lampu ngene cahayae. Artinya ada aura tersendiri. Orang yang ahli salat malam itu wajahnya cerah, masih ireng itu ketok cerah. Iku nak ahli salat malam. Wis ireng gak salat malam tambah bunges. Salat malam. Wa yuhasibu. Jadi al-abid itu wong sing duwe julukan abid itu jelas ahli salat malam, ahli qiyamul lail. Lanjutnya wali solihiran iku tetep kuwi wong kang saleh. Salasu alamatin utai telu pira-pira tandha. Rupane telu yuslikus wiji bagusi sapa saleh. Benallahi ing dalem antarané Allah wa bainahu lan ing dalem antarané saleh. Oleh bagusi bainallahi wa bainahu, oleh bagusi bil amali kelawan ngamal as-sholihi kang sholih, as-sholihi kang bagus. Wong soleh iku ya ngono, tanda-tanda telu, kudu iso mbagusi ing dalem antarané Allah lan wong soleh iku mang. Dengan apa? Dengan amali sholih jelas e. Wa yuslihu lan bagusi sapa sholih dinahu ing agamane sholih bil amali kelawan ngamal. Wa yaraddolan ridho sapa sholih linasi maring manusa maing barang-barang yardo kang ridho maing barang-barang yardo kang ridho sapa sholeh linafsihi maring awak dhewene sholeh. Ridho terhadap manusia, terhadap sesuatu yang kalau dirinya itu ridho, maka orang lain pun harus diridhoi. Jadi orang-orang yang soleh itu orang yang punya sifat seperti itu, memperbaiki antara Allah dengan amalan-amalan yang soleh, memperbaiki agamanya dengan perbuatan amal yang soleh juga, dan ridho terhadap manusia, terhadap apa-apa yang dirinya pun ridho. Jadi apa itu namanya, ini adalah tanda-tandanya orang yang solih. Tambah satu, ya Ali hu Ali wali sa'idati lan iku tetep keduwe wong kang bejo. Said, Nur Said, cahaya yang apa? Yang beruntung, sing bejo. Bejo itu bahasa apa? So, bejo bahasa Jawa. Tapi nyuwun saya lho, bejo iku ana loro lho. Ana bejo apik, ana bejo elek. Ya. Nek cara Jawa Tengah bejo iku ana loro. Waduh, bejo temen rek, aku mang ana wong dundum dhuwit aku gak ero iku bejo apa? Bejo elek. Aku mang alhamdulillah bejo aku, pak ana wong dunduman dhuwit apa aku apa kepanduman, bejo iku bejo apik ya. Dadi bejo iku ana loro, bejo elek, bejo apik. Iki bejo apik iki. Wali Sa'id lan iku tetep keduwe wong kang bejo. Salasu alamatin utai telu pira-pira tandha. Wong sing oleh kabejan niku temen-temen awake dadi wong sing bejo iku ana telu tanda-tandane. Apa rupane telu? Kutun suwiji panganan halalun kang halal. Wong sing bejo iku wong pangane halal, gak gelem barang sing haram emoh. Ya. Apa barang haram? Barang haram iku ya barang riba. Apa barang riba? Duren, ngono ah. Ojo. Barang riba itu barang-barang yang dihasilkan dengan cara yang tidak diridhoi Allah.
dagang akeh guruwe kan balik-balik maneh dagang akeh guruwe. Ngono gelem korupsi, nyun sewu korupsi masih yo apa jeneng mangkuli ku iso korupsi. Bukan hanya korupsi uang, guru lho iso korupsi. Korupsi waktu. Ya. Kuli korupsi waktu, mestinya jam 7 harus masuk, harus datang di lokasi bekerja, tiba-tiba datang sampai jam setengah 8, kadang sampai jam 8 kurang seperempat. Jadi ini mandor gak ono ae. Nek ono mandor model kaya tuwemen ya, nek mandor tuwemen. Terus nek ono mandor apa? Gilang-geleng gawe karepe dhewe iku termasuk korupsi ku. Nek ana wong nyambut gawe golek rezeki halal 100% niku zaman-zaman saiki wangel wisen. Zaman saiki golek rezeki 100% halal iku wangel. Nah, wis repot. Ya apa? Kira-kira nyambut gawe apa sing halal 100% sekirane gak sampai kecampuran barang-barang sing riba, barang-barang sing haram, barang-barang yang subhat. Ya apa carane? Ya pancen angel. Dadi guru ya padha wae iso ana sing korupsi waktu, dadi kuli iso korupsi waktu. Dadi korupsi itu bukan hanya uang saja, hanya berupa uang, waktu pun bisa dikorup. Tuh. Kutun halalun, panganane halal. Wa mujalasatul ulama sing nomor loro, tandane wong sing bejo iku wong sing seneng jejagongan maring para ulama. Wa mujalasatul ulama lan jejagongan maring ulama. Lah jagongan ulama iku macam-macam, ana kalane jagongan ulama iku teko sowan dhewe nyang ulama terus njaluk nasihat secara pribadi iso. Lah mujalasatul ulama ana modele maneh teko ning ngene majelis ulama, ning ngene pengajian bareng-bareng karo wong akeh, iku termasuk mujalasatul ulama. Iku pentingnya wong sing seneng karo ulama iku sering-sering mujalasatul ulama, baik secara pribadi, njaluk nasihat secara pribadi maupun oleh pituture ulama bersama-sama di majelis taklim atau majelis pengajian. Iku termasuk apa? Termasuk tanda-tandane wong sing bejo, wong sing gelem ngono iku. Ngono. Iku mujalisatul ulama. Sing nomor 3 wassalawatul khamsu, wassalawatulan pira-pira salat al khamsu kang 5 ma'al imami sertane imam. Sing nomor 3 wong sing paling bejo iku wong sing selalu sholawatul khamsu ma'al imam, wong sing sregep jamaah ya. Nah, akhir-akhir ini karena memang saya itu uzur dengan kesehatan, kadang-kadang jamaah teko teras kene gak budal masjid memang gak kuat kadang. Tapi kalau apa sholat subuh itu saya kuat-kuatkan. Nah, kayak kuat-kuatan harus kuat. Karena aku wis gak ono acara penting, gak ono acara sing rupane mendadak utawa wis gak lunga-lunga wis meneng nek omah. Apalagi puasa yang di kamar, karena kesehatan saya sudah tidak seperti dulu. Kalau dulu saya itu terkenal energik ya, soalnya kemari pengajian kadang-kadang sehari 4 kali dulu. Sekarang diundang pengajian aduh didik terus enggak wis nunggu arek-arek nek pondok ae. Itu ya. Jadi termasuk kalau kita ingin termasuk menjadi orang yang akan mendapatkan saidun fid dunya wa saidun fil akhirah ya, saidun fid dunya wa saidun fil akhirah, maka termasuk tanda-tandanya 3 ini harus kita bisa upayakan, kita bisa berusaha untuk bisa melakukannya. Yang pertama harus makanan harus yang halal, yang sering-sering apa itu namanya lungguh karo para ulama, para kiai, baik itu secara pribadi maupun dalam majelis pengajian, majelis taklim. Dan yang ketiga diusahakan, diupayakan bisa sholat berjamaah. Ini udah untuk kali ini, mudah-mudahan semuanya tanda-tanda atau alamat-alamat kebaikan-kebaikan yang
sudah saya sampaikan tadi, kita bisa mendapat maunah dari Allah Subhanahu wa taala sehingga kita bisa mengamalkannya sesuai dengan apa yang saya sampaikan tadi. Wallah a'lamu bissawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin.